Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sore iki tuk rezeki enek sing ngederi apa kuwi jenenge bingkisan Idul Fitri lur. La isine ngeten iki, enten teh, enten mie, enten roti, enten apa niku jenenge susu, terus gula kalih teh kalih enten sirup marjan. Alhamdulillah rezeki bulan Ramadan. Terima kasih orang baik, semoga dilancarkan rezekinya dan semoga barokah, amin. Berbagi tidak harus mewah, berbagi tidak harus menunggu kaya karutura sik hartane ya lur. Berbagi itu bisa sedikit, yang penting ikhlas. Gempon langsung masak mawon niki mengke selak sonten niki apene napa niku jenenge menjangan napa sop lur. Lah iki wis tak irisi wortele, kobis, kalih niki mengke napa jenenge goreng ayamnya pun cukup. Lah nek pun dirisi kula rajangne napa niku jenenge bawang putih mawon, mboten kula oseng, langsung dijegur kalih wortele. Biasa ditambahi penyedap rasa, gula, garam. Lah nek pun wortele langsung dijegurne niku napa jenenge kobise. Lah niku pun mateng niki ganti ngungkep ayame. Kula ngangge tepung kok tepung telur apa kuwi jenenge bumbu kuwi dadi kuwi ya lur. Lah langsung diungkep mawon. Lah nek pun diungkep pun asat langsung digoreng, nek pun kuning diangkat. Lah pun mateng menu hari ini sop ayam goreng nugget, mboten lali sambele. Nggih pun nggih lur, selamat berbuka puasa, see you.